Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mbak Ani. Oh, Mbak Ani, ana kersa apa mrene, Mbak? Mekaten Pak Jono, sowan kula dhateng mriki ingkang angka sepisan badhe silaturahmi. Ingkang angka kalih kula dipun bapak menawi Pak Jono wonten wekdal saha lodang ing tenggalih aturan rawuh dhateng dalemipun bapak. Perlu mengastreni adicara kasukuran jenjang dinten Setu 21 November kalian kali dosa wanci tabuh dan itu dalu. Oh, mengkono, Mbak. Syukurane sapa, Mbak? Syukuranipun ibu, ayahipun ibu Asma, sampun berhasil upami bunda, wonten SMP sadelokipun ibu. Oh, dadi ngono. Bisa sore ya, Mbak Ani? Nggih Pak, leres. Mbak, matur nuwun. Nggih Pak, punten dandan anggen kula sowan, matur nuwun. Ya, Mbak, hati-hati. Oke Pak, Assalamualaikum. Pareng Pak. Oke, sami-sami.